iki pikirane mulai awal. Jane Mbah No lek ditekoni manusia sak donya iki sing manusia sing pertama sapa jawabe Mbah No ya ngono kuwi mau. Sing lahir pertama lek lanang jenenge raja, lek wedok ya ratu kan ngono. Nggih. Raja kuwi raja sapa, ratu ya ratu sapa ora urus. Ya saiki cubriane sampean teko tentang corona ya dari bawasane Mbah No ya wis ngono kuwi mau. Saandene para pendengar sing ora meranani penggalihe Mbah No sik menungso luprah ile. Dadi ora lepas kedunungan salah karo luput. Iya Mbah, kok pengen tangkrut corona ini ora mari-mari iki piye to Mbah? Loh, jane lek tekan iki aja ngene Mbah. Kudune jadi wong sing pinter-pinter kuwi. Lha lek bae kan cuma pelajarane kan cuma nganu le ngetutne lakune ngalam karo ndelok kahanan. Lha lek sampean teko tentang corona, lek teko pemahamane bae. Corona kuwi kan teko fenomena alam ya le. Jadi ini lek alam ini manggane nganti dunia. Tapi wong pinter-pinter ki mau ora iso padha memahami tentang alam ki apa kan ngono kan yo. Nggih. Jane corona kan ngene. Corona ki mau kena diarani suwung sejatine ngono tanpa hambidani tan kena kinaya apa. Nggih. Nyatane kabeh kan dhewe kepercayaan ya Mbah Noe percaya lek corona iki enek kok le. Tapi kenyataane kan ora wujud, tidak berbentuk, mangane suwung. Tapi ana, mangane suwung sejatine ngono. Lire tanpa hambedani saiki sing nang Indonesia, sing nang Cina, sing nang Jepang. Iya wis nganti dunia kan padha to? Padha. Ora beda to? Makane temune tanpa ambedani. Terus tan kena kinaya ngapa? Dadi ora kenek diperumpamakan, oh corona corona ku abang. Oh corona ku ijo kan ngono kan? Nggih. Oleh ora berbentuk, ora wujud. Makane tanpa ambedani tan kena kinaya ngapa? Jadi corona kuwi mau ora kena diperumpamakan dengan benda apapun. Mangkane teko fenomena alam. Jadine alam iki kan nenek perdine ya, Le. Alam iki ane anane aku langgeng ane ya. Terus ele lakumu lakuku kabeh kuwi alam lho ya. Terus ane aku manunggalmu. Jadi dadi sawiji aku karo aku kowe ngono lho. Lho eme manunggalku Allah wujud urip. Tapi kabeh ora padha ngerti krana ora krasa lakune lakuku ngono lho. Mangkane jane kan ngene lho. Dadi ne sak lumahe bumi sak kureping langit kuwi mau kabeh ingsun kang nguripi.
Tapi menungso rapodo mahami ora rasa rumangsa prasa sejatine urip ki mau enek sing uripi. Sing uripi sapa ya tembung alam iki mang. Manggane kan ngene, kene apa alam corona iki ora padha ndang bali. Yo ora iso to lek kene ora kena diprediksi. Ya saenehe kan saandene nek wong pinter dari penelitiane para pinter lek nganti iso ngarani corona gampange tahun 2001 bulan iki tanggal iki corona iso reda utawa bali weh kuwi kepinteren kira-kira mbah arepe melok dulu lha tapi kepercayaane mbah no lek mbah Alang iki wis ngomong aku sumben bali ngono bali krone iki wis enek menen-menene yang ismaya jati ya isgodronaya ya kena diarani sabdo palon naya binggong aku jangkep 500 tahun aku bali Jawa tapi aku nagih janji mangkane tibone tahun 2020 tahun kembar mangkane 2020 kuwi ora kena didoli pinter lek 2020 berarti tahun Jawa kembar krono apa aksara Jawa ki renane enek 20 ana caraka Sotosowolo Podojoyonyo Mogo Bodongo iki werdine enek le lelek nang pedalangan lek ngartekne ana caraka kuwi mau ana utusan padha pasulayan padha sapine padha baline kan ngono. Jadi CJ-CJ penemu kuwi mau CJ karepe tapi artine padha lelek mbahno ana caraka kuwi mau memang diarani kitab ada makna kuwi ya ana caraka kuwi. Dadine kitabe sing wis tak sebarne nganti wis nang ngendi-ngendi. Mungkin dulur-dulur sing wis padha nyekel kitabe bae kitab ada makna tuntunane tutur tinular kuwi penemuane Mbah Saena nalika Mbah Saena perjalanan menyatukan alam dan penciptanya akhirnya iso nemoke kitabe tuntunane nganti nang sahadate Jawa asli. Ya, sering kan sering tak onekke ya lek nang dadine bukan sahadat ya kono tak tulis kesaksian. Launene kesaksian ini sun miwiti sahadat panetep panoto aman. Jawabane nang rogo kang jumeneng rohilapi jawakane nang rogo sukmo kang ono telengingati jawabane nang urip wewayangane roh mukamat jawabane nang lakuning rasa kang dadi lajering urip kang uripi kang wujud sampurnakno Allah wujud ya aku kowe iki. Mangkane Allah wujud iki kenggenan kuwasa ya le. Tapi dikuasani karo sing maha kuwasa. Mangkane Mbah No sering ditanya orang pinter-pinter sing nguasani jagat sak isine sering tak lontarne. Dari penelitiane Mbah No sing nguasani jagat sak isine tak lain dan tak bukan Adam dan Hawa. Mangkane sing diarani jagat indi isine ndi? Dadine kabeh padha iso mahami ya, Le. Sing diarani jagat ki mau, sing diarani jagat ya Surya, Candra, Kartika, Iwando, Bantala, Cahono, Samudra, Marta. Kuwi jagat. Nah, mangkane jagat ki secara tidak langsung nyoto kena didelok
ngangge paningal kasar gitu. Contohnya bulane kae, srengenge kae, lintange kae, mendunge kae, genine kae, bumine iki yang iki ya. Ini enek kaitane karo corona le. Mangkane fenomena alam. Corona iki sing ngamuk ora gur angine tok. Mangkane kedadeane manungsa dari penelitiane mbahmu, mbahno teko unsur papat. Bumi, geni, banyu, angin. Lah enek sing wong padha kepinteren. Dadine omonge alam ora bersahabat. Dadine bukan alami sing ora bersahabat. Jadi manusianya harus bersahabat sama alam. Lah mangane menungso ora padha bersahabat sama alam, ora gelem nyinta kasih karo mbah alam, ya iki diarani alami ngamuk. Saiki genine gunung padha mledhos. Bumine padha jungkruk. Lah terus banyune padha muncrat-muncrat, nyereti omah-omah. Hah? Lah terus angine ya lakune corona sing mau. Ya lek kira-kira corona iki wujud gremeng-gremeng no sing bedil-bedil ya kira-kira ditimbak ya lek. Ya mangkane mbahno kan nate ditakon. Ya kapan Mbah corona ndang Bali? Jawabe mbahno, kapan ora taun. Corona gelem Bali tapi lek wis mari nagi janji. Tapi Bali corona lek wis enek udan angin gedhe aku Bali. Karo lek wis cukup lek nagi janji lho. Iku sik nagi janji kok. Makane corona iki lek teko prediksine bae kenek diarani sekti tanpa aji ya. Jam sakti banget corona iki. Ngluruke tanpa bola. Lah kan menang to? Gak tau kalah corona iki. Menange tanpa ngasorake. Ya mangane dulur-dulur padha disemprot banyu barangnya karepe kan ya ngindari tentang kuwi. Ya nanging ini ya le dadine aku kowe ya dadi anake negara. Ya iso ya aja mbangkang karo negara. Manut aturane negara karena apa? Negara kuwi mau sing nata. Mangane Mbak No sering cerita dikaitne karo dadine presiden ya le. Mulai zaman Soekarno dadine sing dadi presiden sing iso nata negara kuwi mau lek teko prediksine Mbak Saeno sing dijikuk teko jeneng sing akhirane enek ngono lho le. Ayo saiki foto diwiwir mulai Soekarno. Ayo bar Soekarno sapa? Soeharto. Soeharto, bar Soeharto. Ayo sapa? Pak Habibie. Kan kuwi aksarane terakhir iki kan yo gagal yo. Terus Megawati. Gus Dur, Gus Dur, Gus Dur gagal. Megawati. Megawati. Gagal. Terus Susilo, Bambang Yudho, Yono. Malah Bindo. Lah saiki diterusne karo Joko Widodo. Nah, makane pipiran fenomena alami bae kan ngono kuwi lho. Iki kenyataan enggak? Nggih. Nah, makane kenyataan. Lah lek sampean sandene di komen iki sing ngomong sapa ya jawaban terus terang nih. Iki Mbah Saeno, ini kata Mbah Saeno kan. Jadi ini apa bedanya ya le karo penemuan dari sedulur-sedulur dhewe sing kanthi umum mau kan enek kata Imam Ghazali, Imam Syafi'i, Imam Hanafi lan liyane. Jadi ya padha. Jadi prinsipe penemuan Mbah Saeno ya ngene iki. Iki gak kena diganggu gugat le.
ya suara sapa sing ngrungokne suarane Mbah No. Lek sajake mrengkeleng atine lek ora trima, ya rene engko tak omongi. Dadine aja kur komeng liwat HP. Wis jelas Mbah No kuwi duwe yayasan. Nangkane yayasane Mbah No Yayasan Pesantian Jawa Dipa Tutur Tinular. Manggene nang desa Kedung Gebang RW 02 RT 02 RW 33 Kecamatan Tegal Drimo Kabupaten Banyuwangi. Yo simbule jelas letaknya di timur pasar Kedung Gebang ada benere. Dong ini le yo, dan ini Mbah No ngedek ne yayasan ini bukan yayasan sing abal-abal yo. Nganti tak telusuri Mbah No nganti minta izin sampai di Menkumham. Dan ini resmi dirangkul negara. Lah tujuane Mbah No ngedek ne tuntunan Jawa iki yo piye to? Maksudnya apa to? Dingge nata menungso le, lek wis Jawa ben padha meneh. Lah lek wis padha meneh, tak kira ora enek tukaran. Ora enek saling menyalahkan. Jane ngene ya le. Isine ngalam donya kuwi mau eneke antarane kuwarungmu. Ya. Ya contohnya itu kan berantarannya karepku apa karepmu. Makanya ku ini Allah. Makanya sing diarani ku Allah, ya aku ya Allah. Aku sejati ini Allah. Makanya jane aslinya menungso ini podo gagal yang golek Gusti Allah. Karena apa? Ora podo gelem laku, lang ora podo gelem ngaji rasa ya. Jane ngene lek tuntunan Jawa ini mbae saandene titik kok kitabe yo ada makna tuntunane tutur tinular sahadate yo wis jelas lah cara trap-trapane sehari-hari ini sing diarani sembahyang iki piye sing diarani tapa iki piye lho lek jamane kuno makuno jaman kerajaan iki malih ora enek tembung diarani sholat ya sholat kan ya nyarani dia itu dan disini tembungnya ya sembahyang ya oleh sembahyang ini lunggu terus tangannya ini ngini ini diarani sembahyang maksudnya nyembah karo yang moho tunggal yang diarani tunggal ini ya nyari ji makanya nek urip ki enek sing uripi makanya ngarep entah omong nih sing uripi adang ngaro hawa makanya sekabe ngurip nang alam dunya ki mau ya kuwi mau sing uripi sing mlebu alam metu ki mau jelas sing mlebu ki mau jenenge adam tu kata suwung sing metu ki mau hawa ki kata ono ono tapi ora wujud ya le sing tak omongne jagat iki mau Surya Candra iki mau lah isine ya iki mau menungso kewan tetuwan iki mau isine mangane sak lumahe bumi kurping langit kang wujud kang urip kabeh umat ingsun diarani umat Islam. Dadine aja nganti salah kaprah ya le. Islam sing diomongne Mbah Saena iki mau jadi ini ya menungso sa'alam dunya sing dilahir nebi mau dari prediksi Mbah No orang salah dari sing dilahir ini salah karepe kongkon bener lah nalika lahir kuwi wis kena diarani Islam tembung Islam iki umat Islam, umat ini sifate Islam ini wujude. Contohnya, umat ini mau urip ya mati. Islam ini dadi isine alam. Dadi ini isine alam dunia ini mau duwe umat
sifate urip karo mati, makanya umat ini sifate Islam wujute. Lah nanti saiki digawe Islam agomo. Ya ini kan ngono. Do penting agomo. Ya mangane kaya anak putuku kabeh sing padha ngrungokne suarane bae. Bae iki lek ditekoni ya iso muni. Lah ngene iki spontanitas. Sampan tekak tentang corona iki lek tak terusne nganti dawa kan ngono. Jadi ini orang karangan, jadi siapapun yang ingin bertanya Mbak Saino, datanglah di Yayasan Pesantren Jawa Dipa, spontanitas aku jawab. Jadi ini orang karangan, Lih. Lah yeah. Ini kok karangan, Mbak No gurabal-abal. Raurane Mbak No, ini kok kuminter-pinter orang ya, Lih. Wis paribasane sundulo langit coro sekolahe. Lek ngene Mbah No tentang tekon tataran Jawa laurane Mbah Saino tidak bisa menjawab. Krono apa le? Cara Mbah No iki sekolah menyatukan alam dan penciptanya iki saandene golek ibanmu ora gur nemokne bulune ya le. Nganti nemok ora nemokne gur hilire. Temu hilire tak turut nganti temokne nang bulune. Golek umbrakno ibarate goleki tuke banyu. Lah saiki goleki punjere kekayon ya mulai wit pancaran godhong pentil lan liyane gak tak turut. Terus akhire mentoke nang punjere. Dadine saiki tentang ajaran Jawa, Mbah No iso nemokne sumbere karo punjere. Mangkane lek nemokne sumber karo punjere ora kedawan. Sumbere ya guru siji, punjere ya guru siji. Lah siji mau dadine loro. Wis digandengne enek awan enek bengi, enek lanang enek wedok, enek bunga enek susah. Kuwi anane kurantarane sumber karo punjer. Kan ngono. Mangkane ayo saiki apa sing perlu ditekokke? Dadine ora durjare le. Kata-kata Mbah No bisa dipertanggungjawabkan tentang fenomena alam. Ya nganu ya le mugo ae dari donga. Oh nganu le iki tentang donga. Donga iki asline ora enek sing mandi le. Contone babu mau Pak Kiai, kaji, abah sing omongi dukun kaya Mbah Saino barang itu ngan ora enek le sing mandi. Wis. Lah iya to. Lah lek kira-kira enek donga mandi, ora enek le kira-kira wong melarat. Yo ora enek wong lara, contone. Iki kabeh, Mas. Enek wong lara digolekne sesepuh pini sepuh dukun, jaluk waras. Didongani karepe engko waras ngono yo. Jadi ini sing mandi iki mau dongane dhewe. Nggih. Jadi ini lek dongane dhewe mandi, lek ngono bejo ciloko bunga susah iki ora oleh nyalahne kancane. Nggih, Pak. Kuwi dari kepercayaan, dadi ini wong iki kudu percaya karo ngunduh wae pakarti sing diarani hukum karma. Ora enek ceritane wong nandur dele tukul jagung. Iku bin ajaib inggo ya. Nggih. Dadi ne ya sepurane sing akeh Mbah No ya ngene iki jrogol-jrogol ngene iki suarane ora iso halus. Nggih. Ndere wong turune wong Surabaya. Nggih. Apalagi Mbah No sebagai turun dari darah merah ya. Ya sakoni orang yang pemberani dengan siapapun tapi dengan dasar benar. Mangkane Mbah No nganti ngedekne Yayasan Pesantren Jawa Dipa tutur tinular. Mangkane lek dina Senin Paing wis kesepakatan dulur-dulur putra wayah padha ngumpul takjak belajar ngaji rasa. Lah lek ngajine nang rasa kuwi iso ngerti, akhire iso ngenggeni rasa
rumangsa krasa ngrumangsani. Kuwi lek ngajine nang rasa. Lah tapi lek ngajine nang buku le, wong pinter. Ayam iki bab iki munine ngene kan ngono. Lah kenyataane sing padha rene tak tekoni kandhek tengah dalan. Omongi jari ini bu, lek no, lelek mbak no, lek ditakoni tak buktek ni. Jadi ini temuni aku ngineki perjalanan aku liwat dalan iki sak mene dino laku ngine kan ngono ya le. Iya. Lah iki tentang babakan mati arurit ya le. Iki podo anu lo sing podo mireng niki. Lek nganti suarane Mbah No ki mesti salah ya salahno lho ya. Iya, Pak. Mangkane enek unen-unene mati antarane urip. Lah lek mati terus terang tuntunane Arab ya, Le. Bukan Islam lho ya. Nggih. Tuntunane Arab contone. Besok lek mati aku masuk swarga, kuwi kasus nyatane ngoten. Nggih. Lek tuntunane urip, tuntunane Jawa Bali. Lah iki besok lamun teko titi wanci, aku bali nang zaman kelandengan. Kan ngono ya, berhubung kabeh ini berbentuk alam wujud. Wis mesti ninggal. Tembunge iki ninggal. Elek wong Jawa ya ninggal raga matine rasa. Lah uripe langgeng tangkenani uwah kan ngono. Manjane wong kudu percaya lek enek sawenehe wong sing wis padha bali nganti nemoni asline kuwi kan roh ya Le. Roh iki tembung roh alus banget. Makane tidak bisa ditatap dengan badan kasar. Tapi lek jawil ya iso mlimpang sing dijawil kan. Makane roh. Jadi kan ini manggane Mbak No tatanane iki mau sing penting tujuane urip lek kangge tuntunan Jawa iso balik nang zaman kelangan kuwi tujuane ya. Terus saiki sing padha iso balik lan ora lek nganti ora iso padha balik nang zaman langgeng utawa balik nang sangkan parane dumadi ora oleh nyalahne kancane. Tul betae apa? Lek kepengin balik nang zaman langgeng yo kudu roh dalane langgeng. Ya saiki tekono dalane langgeng. Dalane langgeng iki pripun Mbah ngono? Dalane pripun Mbah? Ambil dalan. Nggih. Ya dalane langgeng iki mau. Dalane langgeng ini ya, Le. Nggih, pripun, Pak? Mangkane lek kepercayaane Mbah No sing nguasani jagat sak isine diarani Sang Hyang Tunggal ya. Pekara diarani Gusti Allah Sang Hyang Widi Allah. Monggo, kuwi kan gur seneng. Nggih. Lek Mbah No kan menemukan jenenge Sang Hyang Tunggal. Dadi lek ngono wong sak alam donya iki tunggal. Makanya lek enek sawenehe. Kene nganti ngrit miwir tentang enek agama ya, Le. Nggih, Mbah. Enek agama sak lumahe bumi, sak kurepe langit, Mbah No ora ngarani siji-sijine agama. Ya. Kuwi kuwi asline apik. Nggih, Mbah. Ya. Kitabe apik. Tapi lek enek sawenehe agama apa ae, lek sik nyalah nilian towo beda nilian lek ngono gagal lek golehi Gusti Allah. Yo kuwi lek ora trima rene engko tak omongi. Lah mangkane sing diarani Sang Hyang Tunggal iku ora mbedakke. Jane ngene ya Le, manungsa sing dilairi nang donya iki lek iso padha miwir kinodrat antarané kodrat yo. Kinodrat sing diarani dunungi nang alam, kodrat iki nang alam wujud iki. Mangkane nang kodho alame menungso sing mulai dilairne nang donya iki mau lair cenger
ora lepas mesem karo guyu lek ngono ora lepas antarané bunga karo susah. Kuwi sing diarani kinodra. Kuwi bayi lahir senger lek ora ngandel nek ana Mbah Dukun kok. Terus tangane gegem ya, Le. Nggih. Tangane gegem sing kiwa iki nggawa kesalahan. Terus sing tengen iki nggawa kebenaran. Jadi ini nalika bayi lahir cengir itu kurung dia salah atau bener. Lah mulai tangan ini gebyar, lagu itu dia salah atau bener. Contohnya ngusil-ngusil golek mimi golek ra bener ya bengok-bengok itu salah. Itu kino terhati ngono kimau. Lah enek takait ini karo enak corona limau sing diarani suwung sejati ngono tanpa bedani tangkeno kina ya ngopo jane lakune mlebu metu iki to mangane mlebune Adam metune Hawa mangane suwung sejatine ngono jane enak wong sawene wong sing pinter Adam Hawa iki mangan dibentuk ibu Adam lanang karo wedok ya. Ya kuwi lek teko pahame Mbahno bener tapi mung duwe Mbahno urung bener. Ku ngadami suwu ngono woke. Ya lek ngono ora padha percaya enek unen-unen ora lanang ora wadon ya Le. Iya. Jane ora lanang ora wadon ya Adam karo Hawa mang. Tapi lek tak rocehne gawa banget Le. Kira-kira sewengi ora nutup ngono ya. Nggih. Tapi ora apa-apa. Dae kangge islaming donya iki makan Adam karo Hawa iki Adam nyipta lanang Hawa nyipta wedok. Lah lanang karo wedok melanange ya 20, wedoke 20 kangge islaming donya kan ngono to jane. Manggane sak durunge enek menungso sing dilairne liwat rahim, mulai zaman Adam dan Hawa belum ada salah dan benar. Sing iso ngarani salah bener, swarga neraka, bunga susah kan wis Allah sing wis wujud le. Manggane nganti tak wiwir saritik ya. Anane lanang karo wedok mecareme kakung antarane putri nganti iso mujune dakno tanpa bareng tumurune Mahkuta Rama ora akan terjadi le. Mangane tembung Mahkuta Rama iki nang wayangan kang diarani wahyu. Lah wahyu kuwi mau kebanyakan tumurune lek ora nang raja ya nang ratu. Lek ora nang lanang ya ora nang wedok. Mangane Mahkuta Rama MHA wedine kudu mahami ya. Manunggale ane Adam hane Hawa. Kuto kuwacaning sun tene tunggal sawiji serta lahir wujud raga lan sukma dadi Allah wujute. Mangkane nalika careme kakung putri jangka waktune sampai 4 bulan tembunge dad. Tembung dadi ngono lho le. Badha terus sifat kenggenan isi papat mangkane sering tak rojene alwama amara supiah lan mutmainah alwama amara roga ipe ibu mujudne roga supiah mutmainah roga ipe bapak mujudne sukmo mangkane dat terus sifat lah kenggenan isi papat sik dati teko ibu mangkane dati bumi geni banyu angin mangkane nganti dadi sedulur papat. Ya terus sedulur papat iki malah ora diopeni kanthi becik dadi nafsu kan ngono to le. Mangkane dat sifat apengal. Apengal iki kekuatan. Jangkep 6 bulan pasti enek obah duwe kekuatan. Sing tujuane nalika aku kowe asline nalika sik nang alam kandungan iki mau le. Wis kenek diarani manunggaling kawula Gusti. Tapi lek mung duwe wong pinter-pinter wis bleger ngene sik kepengin manunggaling kawula Gusti iki kan wong pinter to le. Tapi lek sing padha ngerti nalika nang alam kandungan iki wis
manunggaling kawula Gusti, kula wis kedungen adat sifat apengal asma. Kurung dingle asmane. Nah, terus enek munene-munene tapa udo sinjang rambut suwene 9 wulan 10 dina. Dadine bayi ku men golek kekuatan sing isine tapa udo sinjang rambut 9 wulan 10 dina karepe arepe buka lawan sunya luri. Jangkep kuwi di kekuatan buka lawan sunya luri lahir blor cengel diasmane asma dijenengne kan ngono. Iki pikirane mulai awal. Jane Mbah No lek ditekoni manusia sang donya iki sing manusia sing pertama sapa jawabe Mbah No ya ngono kuwi mau. Sing lahir pertama lek lanang jenenge raja, lek wedok ya ratu kan ngono. Nggih. Raja umur raja sapa, ratu ya ratu sapa ora urus. Ya saiki cupriane sampean teko tentang corona ya dari bawasane Mbah No ya wis ngono kuwi mau. Saandene para pendengar sing ora meranani penggalihe Mbah No sik menungso luprah luprah ya le. Dadi ora lepas kedunungan salah karo luput. Thank you.